Papane Pak Gareng sing jalan. Bapak ajeng ben pundi? Nah iki laporane Pak Gareng ketinggalan omah. Nggih pun, sareng kula mawon, Pak. Oh nggih Mas. Dereng, Pak. Sampun, Pak. Nggih. Matur nuwun ya Mas. Nggih, sami-sami. Oke. Nggih, monggo. Ini ya, Le, ini desa kuwi ini gak motor pasang banter-banter. Nek ana wong ya nek iso ya separuh. Lah kaya mau kae banter ngawur. Nggih, Pak. Saiki kowe delok ngapura karo sik mbok tabrak mau. Nggih, Pak. Mas kula nyuwun ngapura lho, Mas. Oh, nggih, Mas, mboten ana Mas. Oh, siap. Mas. Nggih, Mas. Nggih, Pak. Coba.